judi. Pinter men Pak RT judi. Nombi ki wong iki ya. Halah, Pak RT ya ini kok yo blangker lho. Ngono enak ngandani wasis. Tidak sesuai dengan perkataannya. Ora kena dadi panutan blas. Jalkoni. Pak RT. Pak RT. Ayo mentoyo bukane. RT ne. Iki turu opo semaput ya RT ne. Opo ge ngimpi pinuk-pinuk. Cara paling jitu mungkin Pak RT kita nih. RT ne kayak ono rondo anyaran. Endi Mas? Landene? Ora tenang to. Aku langsung tangi RT ne. Lunah to awakmu. Duit toto promo sopan santun to awakmu. Pun to Pak RT digane uangnya lepol e. Nyatane gelem tangi ngono kok. Yo sing alus to Mas. Pak RT kok koyo ngono. Ayo sebrone to Pak RT. Lah ngopo awakmu musuh biasa kok rene? Ngeten Pak RT. Sampai tunggu kabar keke. Kabar apa to? Ora ono siaran kok. Kabar. Malah siaran to Pak RT. Niku lho lek kaspo pun 3 dino mboten saged jenggelek. Lho nek rasa jenggelek ya wajar to. Kaspo kan wis tuwa. Wis semangate tenagane wis ora ono. Wajar nek ora iso jenggelek wisan. Sing Pak RT. Maksudnya sampean ki opo to? Lah kok ngeres men koyoke? Lah ngeres piye to Mas? Lah maksudnya kan yo ngeneke lek kaspo to sing wis rasa ngadeg jenggelek. Pak RT iki pikirane kok yo ngeres. Maksudnya sing mboten saged jenggelek ki awake Pak RT. Awake maksudnya Piye to Pak RT? iki lho apa to lek kaspo ki? Lah niku kula nggih mboten ngertos. Lah napa ajeng dipilih sakniki? Ya apik kuwi. Memang kudu ngono awake dhewe iki dadi warga Pak RT to. Lah niku sing dadi masalah ngene kula mboten ngantet. Alah kok malah mikir koyo ngono. Sing penting awake dhewe iki ngabarke sik kabare sing luwih utama. Ndak mikir koyo ngene. Lah mosok yo rono ora nggowo ngene to Pak RT. Jenenge menungso sama muslim yo ora kuwi luwih utama sik. Sing penting awake ngabarke sik. Sapa wong sing gelem nilai muslim sing loro entuk ganjaran nak dhewe. Padha 7.000 malaikat ndongake lek kaspo. Entuk ganjaran. Ndak mikir koyo ngene to. Wis nang ngono Pak RT dan siap-siap. Siap to. Arep adus. Ora perlu adus. Aku tak arep kowe gen cepet iki. Raup. Ora bae. Apa meneh? Tapi kalau canggihane pokoknya sampean lho. Harus beres. Ngerti aku awakmu ora duwe. Masalahku aku sing ngatasi. Tanteni nang udah ya. Yo, wis kono genteni. A few moments later. Ayo Pak RT. Sabar to Mas. Wes arep nusul-nusul arep ngopo. Lho kokpit ku atos men to iki Mas. Gagahe niki kok Pak RT. Kaya dijolke sing anyar 2022 kok kokpit sing koyo ngene. Lah kira-kira payu piro ya Pak? Napit kaya ngene iki Pak. Nah awakmu entuk 450 to sampe nggon sebelah kandang kono. Lah wong iki pit niki nggih komplit enten surat-surate kok 450. Butuh surate. Surat masa ditumpaki. Sing penting ngundane to. Wis nak 450 wis ben tak ngene to Pak.
iki to Pak RT omahe. Ya wis ayo nek nak ngono, mlebu wae. Selak udan iki lho. Ayo. Ini wis Pak RT. Wis santai wae beres ora perkara Pak RT to kowe mangsamu. Lagi yo, lek kaspo yo bisa men gawe jaringan pengen Jaringan kok koyo ngene, gini kuat dari apa to iki? Kuat dari pring to nak iki. Pinter-pinter Pak RT. tapi suka ada kayak berjaringan ya Pak RT. Wis rendang ayo masuk. Koyo ngono kowe. Iya, monggo Pak RT. Otomatis kok Pak RT. Ini sendiri loh Pak RT. Oke Pak RT. Ayo langsung ngopo toh? Oh, lek gas oke. Ini Pak RT. Apa toh ini? Coba kowe. Lu kayak suarane. Suruh. Jajal Pak RT. Lekas po. Setan niku. Iki Pak RT iki. Oh alah, nggih, mlebet Pak RT. Gas foto, Pak. Ayo. Lah kok yo wis nemen yo sikile nganti mangken kok ngono kuwi Pak RT. Pak RT koyo wis tadi lagi. Lekas po. Tangi lekas po. Ki aku Pak RT. Wah, Pak RT karo Panjul. Pripun Pak RT? Iki aku ambek Panjul Rene niate silaturahim menolone ya toh. Iki omong sithik lekas po. Pacetan engko dipangan yo. Nggih. Muga dadi paringi sehat dan saking kita semeneh. Geni iso. Meneh to lek gas po. Apa to Panjul? Jan guru lho Pak RT. Ora gelap. Dalam apa to Rek? Alah gitu Pak RT. Awake rasane adem panas. Nah wis adem panas meneh Pak RT. Lah wis diombeni obat barang kok urung. Alah kabeh macam-macam wis tak ombe Pak RT. Paramek, budrek, utrapu, meh kabeh wis tak ombe. Lah wis sing iki 3 botol tak ombe 3 Pak RT. Malah meh katut sak botole Pak RT. Pak RT. Piye? Kuwi koyoke lek gaspo kena cikumunyur kuwi Pak RT. Lah cikumunyur iki apa to, Jul? Kok aeng-aeng to kowe? Alah sing keentuk nyamuk kuwi to Pak RT. Nanti jalane yo panas adem. Kaya lek gaspo kuwi to Pak RT. Walah, nak ini ora cikumunyur, jenenge cikumunya. Kok senera genah to kowe, Jul? Ya kuwi lho maksudnya Pak RT. Sorry lho Lek. Iki Jul, wah iki rasane awake panas mbok. Kuwi cikumunyur ora ngerti. Lah kok ngene iki Jul, nopo obate Jul Pak RT? Pak RT. Piye nah? Iki lek gaspo ki kaya kancaku kuwi. Jarine wingi ditukoke jamu kalengan Pak RT. Kuwi jarine langsung manjur. Lah jamu apa to, Jul? Kok kalengan ki? Alah iku to Pak RT. Tukune sing nang Indomaret. Kalenge warnane ijo. Ono gambare nyamuk. Dadi bulan ini disemprotke lek kaspo. Mangap terus disemprotke ngono. Sik Jul. Kalengan. Warnane ijo. Terus mau ono gambare nyamuk. Guna kene disemprot. Ngene. Sik. Lah nak kuwi bar nyamuk to, Jul. Lah nak kuwi ora marake mari to, Jul. Awakmu kok ora genah. Ngono ki malah dening keracun lek kaspo to. Ora sopan santun to kowe. Mari sak kaya sampe-sampe karo aku. Karepmu apa ya? Pengen terus nonton ndang. Ini karepe. Mboten lek kaspo. Iya kok Lek.
guyon ya guyon toh Jul, tapi kok ya nonton situasi dan kondisi, jangan terlalu nggak mau jajal, misalnya ide gue dinggo karo lek kaspo, ora malah lek kaspo mah terus tanggung jawab sopo, misalnya kalau kok genda kok misalnya ini berarti bisa ngomongin udah ngomong kudu etika moko berarti kudu didongake sing apik-apik senajan kritis ya to parah jodane kok lek kaspo ngene iki ya perlu dadak diomongke ya to nek iso disemangati supaya dhek iki iso semangat kepengin lek ndang mari to yo memang wingi ono persis kok lek kaspo ngene iki ngene persis panas habis yo berarti kok digone rumah sakit to lah kok letih to lah kok siaran tapi yang ngono kuwi perlu diomongke mungkin malah dadi prihatin sing wong loro wis nang kok gendina to Jul ya kok nangis lah semua lah nangis supaya dengan iki malah yang pikiran ngene supaya betul aku ngomong aku ngoten iku pripun berarti halo Kasko sampai Kasko berarti ya Rik alah untuk sampeyan Rik Kasko ngomong liyo nah sampeyan tak tunake dan cepet mari jadi soleh aktivitas amin ya kok jebule kok rumongso men ya Rik Kasko Mongso piye to Pak RT? Omongane sampean iki lah malah nyetake. Ngono ki lah yo iki prihatin lan tetangise lek kaspo. Piye to Pak RT? Pak RT jan nalari. Ya wis Kasko, iki jane wedane sampe tak antawis. Iki aku mbek Kanjul tak pamit sik ya. Dhewe Pak RT. Iki ono sithik Kasko, ya to untuk semanfaat kan Kasko. Lumayan tuh gawe bantu kita Kasko. Ya to tanpa ya Kasko. Tak lihat jadinya sekolah ini Kasko. Nah iso harga ya, apa yang saya beri. Iya Kasko. Wis tak pamit sik ya Kasko. Kasko, aku parone iki mati. Iki kok Jul gendina kok kowe Kasko mati kok sekarang juga itu kok Assalamualaikum. alhamdulillah kok yo banget teman Pak RT karo Pak Jekir ngono ngerti gawak-gawake wong loro kok gawane kita iki malah aja kok meneh iki masalah tapi wis aku curiga iki mesti ora wong digawe iki ya kenapa iki yo lho lak tenan to masalah jeneng Allah Gusti kok ya tekan muncak lho iki mesti kok ora sing beres ini amplop iki mesti yo ora beres yakin aku jan wis tak tilakane nah tenan to nah ya Allah Gusti kalih ya Allah yen tok apa ngene iki Pak panjul ya Allah